Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gimana yuk, Kak? Jumpa lagi di channelnya Dini Ismais. Masak. Orang iso turu. Iwet. Pokoknya nek bodoh iwet, guys. Ini persiapan, ini mah berpada mulai sholat itu, guys, ya. Persiapan anu pemirsa. Apa yang nenggone Mak Damis kan disuruh jadi panitia kurban. Mbak Dini sama Mbak Isma korban apa? Korban perasaan. Rai. Hai, guys. Mbak Anggo. Aku dengket. Jelok idaping. Tuh, tumpahin. Jelok. Tenang, Dini. Awas, beda. Mbak lontong apa Mbak Sega? Lontong. Lontong aja aku. Lontong. Beda aja. Gak enak? Gak nyaman piye mbak Raji. Gak bisa kenyil-kenyil. Nah aku seneng lemes, gak lemes lontong. Nek lemes aja. Atau coba? Tak sedap. Iya nek jadi sego yo. Gewek Dewi. Gede maknya bagus. Kok ditugel mana ya mbak yo? Tugel di misa nah. Cilik-cilik. Ini yo. Iya. Jangan peral guys, kesenangan kesukaan semuanya. Jane nggo klambi ngono kuwi, aku duwe apa enak klambi koyo kuwi iki? Duwe aku. Ape apa jeneng enak? Ape Lah engko HP-ne dikek endi engko? Salahno lah. Engko aku opo? Mbok salahno ning ndi? Aku yang nggo dingklik kok pian. Pesone rung diungkali. Aku mau nanti tak hendi lali ya. Aku rasa itu gue peso lali, kemang wis gagi-gagi. Guys, bu. Kok iya atas ini gak enak, nenek ya gimana gitu. Guys, guys, aduh boy, guys, guys, kayak yoba balam loh. Aduh sarapan. Sarapan dulu, guys, sebelum berangkat. Guys, lontongnya wis ready. Oke, guys. Wis. Kak, ora ketok. Sarapan Mbak Deni iki kademen beratus. Isuk. Apik ngene kok lontongnya kok seneng nek. Kepone ngene mak bagus. Lho, aku nek ijek dadi sego gak seneng. Ora nek sing lho blenyek ora iso kesel lho maksudnya Pakku. Udeng. Gak mampu apa. Cakae bengok-bengok karo ning kene piye? Diterno ndek bengi nek ane tuku 15.000. Oke, jangan di bumi misan. Misan. Biasa. Monggonku ngono kuwi, Bu. Aku muluke, Mbak. Nek kene mesti bodo masakan ngene iki yo. Nek ning ngono kuwi buku gak masak apa? Uga masakan tapi ambeng ready isu. Nek kene gak ambeng, guys. Ono penting ngono kuwi mangan petang jam 5 kondangan, Den. Pasti. Terus sholat id. Carane ngono nek nggo nem. Caraku ngono nek kono. Guys, mangan mbek anane kok tak puluke ya guys ya enak nek ngene iki. Mbok nek Mbak Isma karek kowe. Lha kok cemek wae. Lha iki kok ya. Ndang kok suwi kabeh, kabeh suwi. Sekarep padha ae. Padha suwi nih kok. Enak aku. Ah iya aku. Mbok apa? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi rizqana wa qina adzabannar. Amin. Sarapan, guys. Sarapan, guys. Saulune cacah-cacah, guys. Wong ngaku deh panitiane. Panitiane yo kene sik kok kene. Eh, maan. Ya tak bilang. Maan. Maan. Pengen sendok. Ini ada Bu E. Iya. Bu E tak muluk. Mampir bareng. Ah, sekolah barang. Nang. Nah, anak ojen lontong. Iya. Ya kuwi. Ya lanang wedok Mbak Soloke. Kuwi ngarone tangki kuwi sapa? Lanang. Hai. Ini Mbak lipas guys yang panjang. Mbak Isma terjunnya sesuk yang randunnya.
Ambil bolak-balik lono-lono. Bolak-balik ya karena tukang kok dadi panitia ya, Pak ya. Heeh. Ibuke lara ya, Pak ya. Sering. Kembung. Heeh. Dimasuk angin. Gerok-gerok. Buat ding. Dadi engko bar dadi panitia terjun. Rono neh, Rene neh, Rono neh. Hah, mau sak jam ya kok, Mbak? Ceriak ngerawa waras sak toko kono. Balik Rene neh, balik Rono neh. Sak jam. Nak cewek ane paling kena sak jam, ya? Kena. Mbak Deni, Mbak Isma, kali ini korban perasaan, guys. Raise. Mana sih? Betul. Kayaknya. Tewelnya abang nih. Kan enak tewel sih ngecocor gitu ya, enak guys. Tahu aku Mbak Isma tuh. Madu. Cocor kok. Kayak langan kayak. Yo. Enak. Tawel nang kok bubur lho. Heeh. Melumut. Sik enom. Iki iki yo enak madu. Iki madu iki nang kok apa? Tawel ladang iki. Cukup. Napa kan saya pelet. Durian bari nek iki durian. Mak neh, mak. Lho, isi. Apa yo mbok sego barang kalu? Ndang kembo neh sego. Mbok sego le. Mangan ki ra bisa nek warak ngono gak kepuang kepaingan. Idul Fitri kayak bancaan. Lah yo, kita iki enak yo. Enak ini. Nek gonku penting bancaan. Nek gonku sing anu malah ngene iki. Bancaan saya teng. Kapan iki wis kudu? Ya wis kudu. Nengku yo kudu. Harusnya mas kutuk. Sana lagi ni anu kakek tak. Sudah nah. Menjadi khas dan tradisi. Nah yo. Ini langsung surat i tapi peteng yo. Nada tembelah. Malang darah. Apa pancaan? Mungkin ni. Terus kan dia colong bian mulu. Ambil kayak. Nang boleh. Kau boleh nak pera. Kau wes keluar kan nak malah. Kau nak anu loran yang utang. Mak tadi lo. Cuma tak terpenas lagi kayak isu buka rapatan. Tak isu. Yes. Kau ibu nak perak, nanti tak boleh. Tapi tidak nong. Tumbalah. Lo geger apa tak kayak basem guys? Dia yang dia koyok bangluru. Aduh. Kau is warak kau ibu naik. Tangan perak. Wes. Wes wes warak kok. Hei, udah ngombe. Ngombe ini kera. Aku tidak kok. Kenapa iklambi ini? Nek tisu kok nol, ngomong. Ngomong nek tisu. Jepret kakek. Pokoknya enggak nol.
Lapi. Lapi. Raupi lap nggo lambi, nggo banyu ka lho. Nang pawon. Nek berengen po. Nah. Enak guys. Enak mbak ya. Marah teh kebuk mau naik kembung. Pantai malu. Terus kebungan mbak. Tapi kayak gitu kak. Kekal. Terus pas kau rumah sakit. Nawar ya. Kita tahu misal no. Mbak sakit gak tahu kembung. Gak tahu. Ini kan cepat yuk. Kodi kembung. Munjuk arang saya enggak tahu. Enak kan? Rupanya pas enak kan? Tipis ya? Kepes-kepes. Guys, barking kok karek nanti sapinya teko guys. Mau teko? Oh. Nah, ini beli lagi kok. Lu gak mungkin. Yang jadi kan kok? Yang nggone jagal. Lho, nek wonggonku sing taun diingi jagale moro. Ya ya, biasane ngono mbok nek iki gak mudeng aku kaya ngene. Jagale moro. Tekek ning anu. Ya langsung terjun ngono, pingguritan kae ngene budi kae. Terus bar dijagal, nyawis di anu misan. Lah iki kok paling bare yo ngono. Enteni jagale teko. Ya, wis penak arek meroyo resik. Lah tapi ning krono. Bo. Kok malah ewah kok digowo rono, Cek. Utang-utang ae. Heeh. Arek jagale ben rene paling. Nek arek rene pas jagale rene ngundang nek ning gone budhe lho ya. Wis, wis gak apa-apa karo di syuting ngene. Karo ngentak. Yo. Heh. Gak apa-apa karo ini. Bar. Wah, seger ya, Pak ya. Nek gawane, guys. Aduh. Alhamdulillah rabbil alamin. Boyoen Mbak, Mbak. Boyoen. Apa iso? Seneng boyoen itu. Aku dicek ae lho sering boyoen gegerku saiki kok. Wah, saiki aku kok awakku. Nama tangteng. Nama yo. Aku kram-kram terus sok pirang-pirang dino, guys. Wes, wes. Aja ngloro tok ae iki. Bisa bisa. Aku kok ngene. Aduh, dino tambah gila. Oh. Duh. Yang ngene koyo ngantir koyo. Londot pisan. Apa yang ganti rong kober, Mbak? Repot terus. Aduh, rondoknya aja ngono silih temen, nah. Mangan apa isah-isah, guys. Aduh, boyok ini, boyok ini. Apa ganti kaditik, Mbak? Entah. Wah, kere, kere. Aku saja ke barak. Aku lho, operasi dapin lho. Terus bani kone. Wes bar. Wes tak cangking kok. Wes gitu lah sini. Heeh. Wes yo pemirsa. Mang pedot eh. Pedot. Wes. Terima kasih sing ngikuti kegiatane Mbak Deni Isma Ois. Kengko langsung wah aku tak ngosak. Ngosak iki di kosane buka gas. Duh, aku pesoku dik bingung wis tak kosek tapi mbone ndi? Astagfirullah. Saiki aku rungek tak golek pesoku. Yo. Heeh. Landep orang. Kok dikosek gorene sing penting? Bendu. Iya. Semoga terima kasih banyak sing wis nonton kontennya Mbak Deni Isma Ois mengikuti konten-konten terbaru ini kami. Kok coplok ya ali-ali nembe anu. Moga-moga diparingi sehat panjang umur, berkah barokah seger waras ya pemirsa. Nanti kita lanjut lagi langsung ning konten selanjutnya Mbak Isma pamit dhisik, pengulik peso, cek titik Allah ketara dadi wong apik aja sampai nglangani wong ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.